Niku masyhur cerita iku Nabi Musa mbuh weling terang. Cilike pun beling. Cilike iku ditulung Firaun turunan Bani Israel. Dadi walhasil iku anggere ana anak lanang teng Mesir kan dipateni. Wae singate cerita Nabi Musa dilarungno terus lalas sing nemu iku bojone Firaun. Tapi bareng Firaun roh niku seneng. Bojone Firaun roh ki seneng. Pertama seneng, nggo anteng resik yen Nabi mboten nanten sing ra ganteng. Dadi ora ono sing kriting, ora ono sing macam-macam. Lha niku men wakal, angger dijak Firaun janggute ku ditarik. Firaun janggutan ora usah takokno terus piye terus. Wae angger ditarik. Dadi ora mesti patok maksudnya betul. Wae mbuling. Sesuai Firaun curiga, dasar turunan Bani apa? Israel. Barang keseringan konsisten ngerusak Fir'aun, terus Fir'aun pikirannya mesti sengaja aja ini. Lah kabeh nabi ku mulai cilik iku wis cerdas, wis rodok-rodok paham menjadi sanjane nabi ku beda mbek wong biasa. Wa ma ya'tihim min dzikrin minar rahmani muhdatsin illa kanu anhu muridin. Waskur ya Muhammad di kaum ika maring kaum sira isna tarubuka nalikane ngajak sapa rubuka pangeran sira Musa ing Musa. Laila taro annaro ing dalem bengine Musa ngerti ing geni wasajara talan wit. Yesus ora sampo pikir pangeran wis ngoten iki. Jadi kalau bulan-bulan matur iki umat paling selamat iku paling selamat namung umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah nggawe redaksi teng umat Nabi iku yo ora repot-repot. Ke umat Nabi mulai cilik dilatih nak Allah mukhalafatul bil hawadi. Sehingga misalnya ana cerita Nabi Musa iku ngerti wit ana genine. Terus sangka geni iku ana dawuh inni ana rabbuka fakhlaq na'lai. Aku iki pangeran Musa. Ya ora ana umat Nabi terus darani geni iku pangeran. Mergo dikandhani Allah mukhalafatul bil hawadi. Supaya nak umat Nabi barokah ulama, barokah kiai iku penak. Mbok ana cerita saka Quran piyambak, nak Musa roh pangeran rupa geni, sing geni iku muni inni ana rabbuka fakhlaq na'lai. Ya Musa inni ana rabbuka. Ya ora ngarang darani geni iku. Geni iku napa? Pangeran. Yes pokoke ngono. Pangeran tetep mukhalafatul bil hawadi. Sono cerita pokoke misale kanjeng Nabi mi'raj ning langit terus ketemu pangeran. Ya ora ana mate Nabi darani Allah ning langit. Allah ora butuh langit, langit sing butuh Allah. Lan jare Imam Ghazali. Pokoke umat Nabi ku paling selamat. Ana cerita nek Allah iku bersinggasana ning gone aras. Aras terus Allah bertahta ning kursi. Ya ora ono umat Nabi bayangno Allah nggo kursi. Mergo Imam Ghazali umat Nabi yakin kursi gaweane pangeran, aras juga gaweane pangeran. Artinya Allah sedurunge gawe aras gawe kursi ya wis dadi pangeran. Dadi Allah ora bergantung aras, ora bergantung kursi. Tapi aras ge kursi sing bergantung ning gone kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Disebut Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maknane qayyum yang berdiri sendiri. Mulane aku seneng cara aras roh tanggale tak tanggali tenan ben ketara nak wujude iku anyar ora kodim. Sayang ora ono sing nyatet ya. Ora sing nyatet tak tanggali ben ketok nak wujude iku badal adab ni wujude iku badal adab wujude sakwise ora. Mulane kabeh akidah Ahlussunnah wal arba jenenge wonten dawuh wal arsyu wal kursiyu summal qalamu kabeh iku ora ana dadi kebutuhane Allah. Tapi Allah gawe nunjukno kudrahe. Terus wong kon delok kudrahe Allah lewat ciptaane Allah. Tapi ora ana kaitane bahwa itu menjadi kebutuhane Allah Subhanahu wa taala. Kok piye-piye mereka semua itu wujud badal adam. Wujude sawise ora ana. Ya wujude iku sawise ora ana. Menalika Allah wala syai'amahu. Allah ketika ada, tidak ada sesuatu pun bersama dengan Allah. Liyane kabeh wujud badal Adam, ya wujud badal Adam. Mane sakniki wonten crita Isna Rabbuka Musa nitil qaumaz zalimin. Terus Nabi Musa ketemu pangeran ana geni ning gone turi Saina, terus bareng falam mata jalla rabbuhu lil jabali ja'ala gunapa dakka semacam-macam semate Nabi pokoke yakin Allah mukhalafatul lil hawadisi ora ono beda wong Nasrani. Wong Nasrani ku parah. Tak sampean tak critani ya asal usule murtad wong Nasrani. Nabi Isa iku wong Bethlehem.
anggap aja Yerusalem. Berarti Palestina, ya Palestina itu pokoknya para ke Arab. Gue sama nanut kula mon, ya anggap aja Palestina para ke Arab. Berarti anggap aja kawasan Timur Tengah. Yunani itu barat, Eropa. Ya Yunani itu Eropa. Sedurunge Masehi wong Yunani ku ana Aristoteles, ana Plato, macam-macam. Iku berpikir logos. Kalau ada kitab Al-Milal wa Nihal, ada lah kitab-kitab. Berpikir log itu logos. Nah wong Arab darani al-aqlul awal, logika pertama. Akhirnya mereka terbiasa nak darani Allah itu logos. Logos itu arot. Arot itu sifat keagungan sing butuh zat. Zat itu fisik. Akhirnya wong nak sing berpikir jenius disebut logis. Disebut logis. Suwe-suwe bareng pikirannya wong Yunani. Jadi nak darani filsafat itu akal awal. Makanya mereka mendewa-dewakan logika. Logika nggak mungkin salah. Suwe-suwe awal zaman ono makhluk sempurna rupane Nabi Isa. Terus pikirannya wong Yunani itu merap ning wong Nasrani. Nak ngono logos sing rupane Allah itu bersemayam ning Yesus. Mergo Allah itu diarani arot. Arot itu butuh zat. Butuh sing ditemplek. Lah ahli sunnah ya ora ahli sunnah tok kabeh umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam darani Allah iku zat. Nak zat berarti Allah gak ada sifat rupane kudro iroda. Wong Nasrani ora darani Allah iku sifat. Terus sifat iki bersemayam ning ya pertanyaannya berarti sedurung ono Isa berarti Allah bergentayangan kan rong ono nggone. Kan dadi aneh. Terus Allah ora iso disifati mergo sifat ora iso disifati. Padahal Allah sedurunge ana Isa wis zat sing persifatan kudro iroda. Mulane sampeyan ngaji tauhid pertama dikenal Allah ku zat sing wajib wujud pertama disebut zat. Mergo nak nganti gak disifati zat iku Allah kaya logos wae sing nemplek ning ngendi. Iku bolak-balik sing selamat ki umat Kanjeng Nabi. Umat Nabi Isa ora selamat, muni pengagum Isa tapi soben musuhe Isa. Perkara Isa ora siap didadekno mulane wong kudu hormat ulama. Lan ulama dihitung-hitungan. Wong pertama ngerti nek Allah iku zat sing wajib wujude. Terus Allah duwe sifat kudro iroda. Nak duwe sifat berarti Allah napa? Zat di Allah napa? Ya, terus liyane Allah mesti digawe Allah. Lah nek digawe berarti Allah ora butuh wong tau ora ono. Sehingga ketika ana cerita Allah bersemayam ning aras lungguh kursi ora ana pengaruhe. Karena berarti kursi aras anane bergantung ning kudrohe Allah. Ora kok Allah butuh ning kursi mbek napa? Mulane Sayyidina Ali ngomong, ana mubalek kok cerita kursine Allah iku sak dhuwure langit bumi. Arase Allah cara dibanding dunya sak isine padha karo ngene-ngene. Sok jare Sayyidina Ali sok. Mubalek menang. Wong kok amen cerita makhluk. Cerita sing duwe makhluk. Cara kula bener tenan Sayyidina. Mergo kena cerita aras berlebihan, seakan-akan aras itu penting sekali bagi Allah. Akhirnya kowe suwe-suwe ra iso bayangno Allah tanpa aras. Nang soal istri ngamuk, lereni lem cerita makhluk. Cerita sing gawe ra kena. Beda rasane beda. Iki tak warai dadi wong alim waras maksudnya. Rasane kan beda. Misalnya wong cerita aras berlebihan. Seakan-akan aras itu punya eksistensi yang super, yang ya eksistensi yang mandiri, yang apa? Ya apa sing mandiri, sing tanpa butuh itu, mustakil gitu, mustakil lah. Seakan-akan aras itu punya eksistensi yang berdiri sendiri. Suwe-suwe terus keberadaannya aras itu koyo penting bagi Allah. Sesuai terus kayak sombayang, cara Allah orang aras manggon dia, kan sesuai pikirannya. Gitu. Lalu sebenarnya orang balik itu sebentar nih, ditokno ke masjid, diusir tenan, kayak udah niru Sayyidina Ali, malah dia mau ngada terus. Diusir ke masjid, selalu menang. Atak jizu anwas di makhlukin misal, sak top-topnya aras tetap makhluk kayak gue, bodoh-bodoh dikai pangeran, cerita sing gawe ra kena. Itu kan cerita, Allah gawe aras. Aras itu digawe Allah gawedi. Tapi ya tetap digawe. Cara ora sida ya ora apa-apa. Ngono ora kena terus pokoke sing bisa. Paham ya? Paham ya kalau maksud. Mujine digawe kena terus ya kena ora.
Tapi kadung digawe gede, tapi ya digawe tetep. Paham, jadi alime sahabat riyen nganti ngoten. Nganti ojo sampai wong terjebak nyifati makhluk berdosa. Saya ingin arah percaya jajal ke latihan nyifatin rokok. Rokok bersifati berlebihan, wong sing dicemplungno wing-winge 70 tahun. Terus kowe bayangno ning jero piye selamat iki. Sawangane kok aneh. Ya angel tenan gara-gara bayangno. Jajal kowe bayangno Allah gawe neraka. Ciyer. Tapi sing gawe tetep ora jerone sepira, tetep ora iso ngilani. Ben diwalik ngono wae, sing ngisor dadi dhuwur dadi ngisor. Gampang ngono wae. Mau pancen tiga. Sak top-tope barang digawe ora dikendhalekno mbek sing. Ya. Iya toh misalnya kaya kula damel bego terus kowe nyifati bego iku kekuatane sama dengan 7.000 orang. 7.000 orang ra kuat ngangkat watu nak bego kuat suwe-suwe bego mbek manusane kaya top begone paham nggih. Goblok niku akhire manusa mbek bego kuat. Nyifati kok ngono blok nyifati bego iku hebat. Ngangkat watu gedhe kok kuat ya nek dijalakno manusa ora ya ora apa-apa ngono. Ae kan gampang kan. Paham ya? Paham kok. Mulai kok ya nek nifatin rokok panas tapi digawe. Muga-muga kanggo aku adem ngono ae terus sak muni-munimu lah sementing. Sementing itu. Dan ini penting kula aturaken. Mergo banyak orang terjebak nyifati makhluk akhirnya khalike dadi korban. Iku mau muji-muji Isa akhirnya bayangno Allah sing bersemayam ning Isa. Lah Sayyidina Ali kabeh udah trauma dekatnya zaman Nasrani salah paham memahami Nabi sinten Isa. Mulane do dipenging nyifati makhluk berlebihan. Nek ana mubalek kok nyifati aras, swarga, neraka berlebihan diseneni atak jisu anwasi makhlukin mislak. Mosok kowe ora barbar menyifati makhluk. Mbok yo nyifati zat sing enggak. Paham gitu. Terus itu penting iling-ilingan nggih. Jadi sono kejadian Nabi Musa roh geni terus menapa ini ana roh bukan apa? Fakla apa? Na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa wa anastartuka fastami lima yuha innani ana wa la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata apa? Dzikri es wae kabeh umat Kanjeng Nabi nak ngendikan wae Nabi Musa didhawuhi Allah tanpa cara tanpa huruf tapi Nabi Musa paham carane paham piye ya mbah pangeran dhewe sing ngatur paham nggih sing ngatur napa. Nah Imam Ghazali duwe contoh unik masalah wong ora paham kok roh arahe. Imam Ghazali nyontokno tapi ini nyuwun sewu tapi nggo tamsil tok. Imam Ghazali Allah udah sing pinter. Senajan to manusa iku ora iso nampa kalam qadim mergo kalame Allah. Tetep Allah iso mahamno. Kan kalam qadim itu kan enggak bisa diterima hadis. Kita manusia jenenge apa hadis kan enggak bisa barang hadis nerima barang qadim. Tapi Allah tetep duwe cara. Wong manusa wae iso. Imam Ghazali nyontokno, tapi ini maaf mungkin menyinggung, tapi ini ilmu. Misale jaran. Jaran ora ora paham omongane manusa. Ayo jalan udah paham dia. Wong dekne jaran utawa sapi. Tapi manusia itu iso membentuk sekian suara atau aturan. Misalnya his-his berarti maju. Pokoknya manusia itu iso nyiasati supaya sapi ini nak digetak rene iku maju. Nak digetak rene iku menggo ngiri. Ya tetep ora paham. Cara sapi ini mbok takoki lho kok ora nak kon maju. Artinya manusia lewat akalnya itu yo ngerti-ngerti iso nyiasati sapi ini nak kon maju-maju, kon mundur. Apa terus ikan lumba-lumba itu pinter? Ya ora, wis pokoke manusa sing pinter iso ngatur sedemikian rupa ben ikan lumba-lumba anut sing diingin. Lah Allah ya pinter, pokoke ngerti-ngerti Musa iku paham. Ya ora salah paham, ya iku wis ngono iku. Kok repot. Paham iki lho maksudku. Iku ngono kok ora paham dari Musa. Ndene ulama kok ngomong-ngomong. Paham maksudku. Ya pokoke ngono. Tapi kuncine sitok kok umat Kanjeng Nabi dilatih Allah iku laisa kamitslihi syai'un iku mukhalafatul lil hawa. Disumpun niku cekel. Mulane umat Nasrani rusak gara-gara meyakini Trinitas utawa hulul. Wong Nasrani kan ngomong kali kan nak mboten darani Tuhan salisu salasa, dia darani innallaha wal masih ibnu Maryam. Nak mboten Trinitas kira apa hulul. Sebagian darani Isa itu anak Tuhan, sebagian darani tiga Tuhan itu menyatu hulul. Wong Islam mboten proporsional. Ya Tuhan ya Tuhan, Isa ini napa Abdullah napa wa Rasul.
Anik til qaumad zalimin, anik ti mbok nekano sira al qaumad zalimin kaum sing zalim. Rasulan Khalid dadi rasul. Kaum zalim sapa sa kaum Fir'aun iku kaum Fir'aun ma'ahu ya sertane Fir'aun piyambak. Lelamu padha ngani kaya sapa Fir'aun anfusami ngawak dhewe ne kabeh kufri kelan kekafiran bila iklan Allah wa Bani Israil lan zalimi Bani Israil bistibadihim mergo memperbudak Bani Israil. Jadi Nabi Musa diutus dua hal sekaligus, siji mulang tauhid, nomor loro ngerevolusi supaya Fir'aun nglepasno Bani napa Israil. Mane bener teori kula. Bani Israel ku geng, bukan sebuah negara. Nabi Musa uripe teng ndi? Mesir. Paham ya, Nabi Musa uripe teng ndi? Mesir. Firaun uripe teng ndi? Mesir. Tapi ning Mesir Firaun disebut menguasai Bani Israel. Mergo ana Bani Israel turunan sing dipenjara teng ndi? Mesir. Ala bu ilingo al hamzatu te hamzatu istifham kron istifham ingkari kang ingkari ala takuna boyo takwa sapa Firaun wa qaum. Allah bitoati lan taat ning Allah faywahidunahu mongko ngesakno sapa Firaun wa qaum ing Allah. Kala dawuh sapa Musa Rabbi dukuran ingsun ini sak temen ingsun akhofu iku wedi ingsun ayukat dibuni. Ento gorono sapa Bani Israil sapa Firaun sak balani ning ingsun. Gusti jenengan ngutus kula ngandani Firaun mangke mboten nurut kula. Jadi wedi ku ya basariyah Nabi Musa ki napa? Wedi itu sampean protes. Nabi kok wedi, tawakale ning ndi? Wah, ya repot. Malah kok soal. Nabi ya ala arat al-basari. Iya, wong kena wong ekstrem repot. Nabi kok punya takut, tawakalnya di mana? Wah, ya malah takut tawakale Nabi. Mungkin karuan Nabilah jadi wedi, Rabbi inni akhafu. Gusti ngongkon nang Firaun ki kula wedi, mungkin ora ngandul sepundi. Wae di kulan dadi rupek apa sodri dodo ingsun minta dibim saking oleh gorono kaum Fir'aun lima ingsun. Walayan toliku lan ora lancar apa lisan ingsun biada risalati lan nyampe ana risalah ukdati krana gundelan alat ikang fihi kang dalem lisani. Niku masyhur cerita iku jeneng Nabi Musa mbuh weling terang. Cilike pun beling. Cilike iku ditulung Fir'aun turunan Bani Israil. Dadi walhasil iku anggere ana anak lanang teng Mesir kan dipateni. Wae singate cerita Nabi Musa dilarungno terus lalas sing nemu iku bojone Firaun. Tapi bareng Firaun roh niku seneng. Bojone Firaun roh ki seneng. Pertama seneng, nggo anteng resik yen Nabi mboten nanten sing ra ganteng. Dadi ora ono sing kriting, ora ono sing macam-macam. Lha niku menawa akal, angger dijak Firaun janggute ku ditarik. Firaun janggutan ora sapa takokno terus piye terus. Wae anger ditarik. Dadi ora mesti fathok maksudnya gitu. Wae buling. Sesuai Firaun curiga. Dasar turunan Bani apa? Israil. Barang keseringan konsisten ngerusak Firaun terus Firaun pikirannya mesti sengaja aja iki. Lah kabeh nabi mulai cilik iku wis cerdas, wis rodok-rodok paham menjene nabi beda mbek wong biasa. Dadi nek Firaun mangkelo nak mbek Asia ya bojone Firaun ya. Ora ora KTP ne, kowe Asia terkenal ya ora ora. Walhasil akhirnya Firaun gawe sayembara. Wis ngene ae, cah iki ketoke jarak dasar turunan Bani. Tes ae. Wong jare bojone Firaun mboten pancen calit nggih ngoten niku, jenenge calit nggih ora sengaja. Paling roh sigote jenengan dagep dolanane pokoke sik dipilih. Dites ana wowo ambek apel. Dipisah mbok jarak berapa meter. Nabi Musa itu berangkang. Oh ya Nabi Musa itu apa parani apa kan repot to. Piye Nabi Musa? Akhirnya Jibril itu repot ngendhalekno Musa sing goleki napa? Apel. Akhirnya guys dipandu Jibril Musa itu marani geni. Terus dipangan. Dipangan wong Nabi ku ya nabi menungso yo ilate yo lidas tenan. Lidas dadi pelo. Tapi lumayan pelo timbang dipateni. Mergo taruhane yang gerjupo apel dipateni berarti pas jambak jarak ngono lho, taruh paham nggih. Tes-tesane ngono, kok nak Musa jupo apel, kowe kudu ngakoni nak Musa jiwit aku jarak ngono jare Firaun. Tapi nak mangan geni berarti bener kowe pancen cah cilik karo popo. Lho Musa iku mape marani apel, susah apel Asia ya Allah. Muga-muga marani apa? Geni wawon. Akhirnya Jibril dipandu dipaksa mesti nih. Dipandu tuh balik loh pak. Akhirnya mangan nopo, mangan akhirnya kidal. Iku nunjuk non nabi kena gedilah ya kidal.
Jadi nak uji coba ada akibat. Misalnya mangan wawa apa Fir'aun kan curiga ini ada apa? Rekayasa kan tambah repot. Lagi si pangeran semua, iku kersane pangeran. Iku akibatnya nganti sepuh, iku Nabi Musa nak ngendikan apa? Kita, rasa bebayang, nak muni RP, rasa ngono. Senengane kok bayang, wis rasa ngono. Pae Nabi Musa ngendikan kula kok kan dakwah nu sepundi Gusti wong lisan kula mboten jelas. Sementing aja nalkin, repot. Kula niku nate gadah tamu badhe tindak teng Malang Kiai. Niki Kiai tenan terkenal gini. Badhe tindak Malang sowan kula mampir. Cerita kula niku lucu. Gus kula niku kedusan mbek mayit Gus. Gas pundi. Piyambake badhe darah tinggi, stroke nonton. Nak ngendikan wis ra jelas. Kula wae badhe nalkin tiyang Gus. Kula kuwatir mayite mboten paham. Kula pun badhe stroke. Mbok liyane kula mboten angsal jar perkarane kula niku Kiai. Badhe nalkin dene lagi sadar nak nganti mayite ra paham ku piye. Sama dibaleni ngengken anake jenengan ngono. Mana-mana ono mayit ra paham bareng ora wong bener itu. Tapi kok iki mentalane wong karo wong pelo-pelo kon apa? Nalkin. Nabi Musa kon gak wae mikir mergo walayan toliku napa? Lisan kula niku mboten jelas. Mane Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Fa arsil mongko kula aturi ngutus panjenengan ila Harun maring Harun. Yen Nabi Musa mulai riyen manja bae pangeran. Gusti jenengan niku sepundi to? Ngongkon kok kula, lisan kula mboten jelas. Ngengken Harun. Kula ya tetep dadi nabi tapi jubire Harun. Oh nak pangeran kok diwarai, nek pangeran kok. Ya nurut ae pangeran Nabi Musa dituruti yo Harun tak dadi nabi. Dadi ana nabi proposal yo. Dadi sing asli Nabi Musa terus dekne ngajakno Nabi Harun. Yo oleh ngajakno iku yo oleh. Farsil mongko kula aturi ngutus panjenengan ilahi maring dulur ing serupane Harun. Mai serta ingsun. Nomor 3 walahum alayya dzambun. Walahum lan iku kedue kaum Kipti alayya melarat ing atase ingsun dzambun te dosa. Bikotil Kipti lan mateni wong Kipti minhum saking Bani Israil, minhum saking kaum Fir'aun. Nabi Musa yo parah tenan. Nabi senengane jotosan. Dadi dekne mlaku-mlaku ana wong Kipti tukaran be Bani Israil. Dene ora mikir mbok di sing bener. Paham ya, mergo ini sentimen anti napa? Mesir ya, anti napa? Saniki amen muni anti Israel, mboten Israel sing sakniki ya anti napa? Anti Mesir. Dijuwotos mati. Pancen Nabi jedeg-jedeg jotos wong ngono napa? Bareng dijotos mati niku slamet. Ora ana berita sapa sing mateni wong Mesir wae, wong Kipti. Konangane gara-gara sing dibela Nabi Musa iku jebule tukaran meneh. Barang tukaran meneh Nabi Musa pejotos. Karepe ya pejotos wong Kipti, karepe Nabi sinten? Musa. Tapi jotosane iku meh kenek teng wong Bani napa? Israil. Terus akhirnya wong ngomong aturi du antaktulani kama qatalta nafsam bil ams. Sa, wingi berjotos wong nganti mati kok pejotos aku nganti mati ora koyo wingi. Akhirnya tentara Mesir ngerti nek sing mateni wingi Musa. Akhirnya diburu ke Pelayu nganti Madian terus di rumah Nabi sinten Syuaib. Bias ngono. Ane Nabi Musa wis roh kabeh. Nabi kok dawuh jotos wong nganti mati ya sinten. Tapi ya ora dosa. Karane sing dijotos niku kaume sinten Firaun. Niki bakasan Israel apik ngene ora. Sing dibela bangsa napa? Israel mboten Israel ne tanya huboten niki Israel ngono bakas kok Nabi Musa kok bela bangsa napa? Israel saniki ini. Fa akhafu mongko kuwatir ingsun ayak tulun ento mateni sapa wong Mesir ni ingsun bihi sebab mateni wong Kipti. Ane darane Egypt itu sangko basa Arab napa Al-Kipti. Kala dawuh sapa wa taala kala aja mengkono layak tulun naka ora mate iso mateni sapa Mesir kang sira sanggepe Mesir wonten mawon. Mesir ulama Mesir saya sering digojlok. Dadi jare ulama Mesir nak gojlok ulama Arab itu wong Arab nggone Abu Jahal Abu Lahab. Jadi wong Arab jare nggone wong Abu Jahal Abu Lahab. Penggaweane ngusir Nabi, mergo Nabi Muhammad diusir saka ora Mekah. Jare ulama Mekah nak gojlok ulama Mesir. Apa Mesir dipakani Firaun? Bedino ngritik Firaun tapi Firaun dadi pariwisata. Maksudnya ngritik Firaun tapi rezekine kok Allah. Firaun. Ora gadol mumine napa? Firaun itu sakit, wis dilaknati terus dadi tontonan. Bariku dadi
Loro Fir'aun sakit. Loro tenan sih wis tiga tontonan. Dadi dhuwit kabeh sing nonton ngomentari napa? Elek, macam ciri tambah elek. Dunyane wis elek, akhirate tambah napa? Elek. Layak tulunaka ora mateni sapa napa jenenge wong Mesir kang sira. Kula nu meneling Bani Israil sing saiki wae. Fadzaba mongko budhalo sira, ai anta sira wa akhu kalan dulur sira. Fa fihi mongko tetep ing dalu fadzaba taglibul hadiri utawi ngalamno domir khatir alal iki ing atase domir koi. Bi ayatina kan ayat kita. Ayat kita termasuk niku ayat 9 niku sing masuk masyhur nggih napa wa naza ayat dahu fa idza hiya bidau napa dinadirin. Dadi tangane Nabi Musa niku bersinar kaya srengenge. Selain di tongkat sakti sing dadi napa ula. Inna satamna kita makum setane sira kabeh mustamiuna iku ngrungokno kabeh mak perkara takuluna kang ucap sira kabeh. Wa malan perkara yukalu kang diucapno apa malakum maring sira kabeh. Ujriya diperlakukan sapa Musa lan Harun padahal namung tiang kalih majrul jamaati kelawan kaya jamaah. Maksudnya kan mestinya kan inna ma'akuma nggih, mboten inna ma'akum tapi inna ma'akuma. Mergo dhamire napa tas niat. Tapi sakniki didamel jamak ujriya majrul napa jamaah. Fatihah lah saiki dhamir musannan. Ya ora kok mengeran kersane ngono kok protes. Fatihah mongko nekani ya sira loro Firaun ing Firaun fakula mongko ngucap sira inna satemene kita iki kulan tegese saben kita minna saking kita inna kulan minna iku rasulur rabbil alamin iku rasule pangerane kabeh ileka maring sira an sure kelakuan bi an arsil gambar entong lepas sira makna sertane kita ila sami maring sam Bani Israil mesti Bani Israil dikitawan teng di Mesir fa ataya mongko nekani sapa Musa lan Harun bu ing Firaun faqala mongko ngucap sapa Musa lan Harun lagu maring Firaun mak ing perkara dirang disebut apa mak kala ngucap sapa Firaun Musa maring Musa alam rabbika ana ta orang rumat kita ka ing sira fina ing dalem kita fi manazinan dalem kita dinya Musa bareng Nabi Musa teko ning Firaun jare Firaun lho kowe ora Musa sing cilik tak rumat aku wah madane wong kowe ora Musa sing cilik tak soalnya agama itu pokoknya kabeh pangeran itu sampai rasa protes saya Indonesia dari para ke Amerika disumbang Amerika macam-macam menengah kabeh dunia ini pangeran kok repot Nabi Musa itu di rumah Fir'aun Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab mulanya kiai sing sok zuhud itu boleh belajar paham ya Nabi Musa sing rumah sinten Fir'aun bukan tiang NU di rawan Muhammadiyah Nabi Muhammad sing rumah sinten Bula sampean melok blas sumuron ku Bula sing ngirimi candalem nggih Bula sumerdekakno suwe balas Islamiyah nggih sinten tapi pangeran ra perlu ngrasa utang jasa ngudusane apa donyane pangeran kabeh wis ngoten pangeran ngersakno donya mulane ngendikane Sarah Bukhari Irsadus Sari Allah itu gawe tontonan ben wong sadar nak biadil mulku kabeh kersane Allah termasuk hidayat ya kersane Allah umpama tanggane wong dolim dadekno wong fasik Asiyah luwih fasik Asiyah itu bojone Firaun tapi dadi wali padahal bedino dikeloni Firaun akrab Firaun tapi Asiyah kekasih pangeran nggih mboten Wamar ya seperti Wamro'ata Firaun ya lucu toh bojone Firaun tapi kekasih sinten pangeran wong munafik kanca akrabe Kanjeng Nabi salate makmum Kanjeng Nabi ora trimo makmum Mustofa munafik wong munafik nak salat makmum nak Kanjeng Nabi donga ya muni amin tapi tetap gendut wis ngono pangeran ora usah mari pangeran mulane tengene ihya kula wingi mulang siji surah kula wingi mulang siji surah kan damel satu makalah kula maos ihya kula cek apal wonten nasihat 3 niki rungokno kan kula mulang siji surah sakniki nembe malam 13 nggih malam 13 kula tahun wingi boten poso mulane tahun wingi kula poso tahun iki poso jadi Asyura tahun ini poso, tahun ini boten, tahun ngarep juga. Tapi sementing wingi poso, sedurunge ra poso, wae tak silang-silang. Nah, soal poso poso terus koyo wajib, ora terus sawane kok dablek wis tengah-tengah bisa terus. Kula maca kula cek apal tak kira tengene Ihya. La takhtarru bi maudhi'in sholihin. Fala makana aslahu minal jannah wa ma'adzalika laqiya adam fiha malaqiya. Kowe aja terjebak
kang mergo kowe manggon atau menempat di tempat paling layak, paling bagus. Nabi Adam ora wis manggone ning swarga. Tak wis bener-bener tempat. Nyatane Nabi Adam duwe problem, duwe masalah ketika durakani Allah perkara wit napa ful. Padahal Nabi Adam manggonane ning swarga iku iso kepleset. Nek trimo ning bidukan ning Jogja tambah gampang. Tapi kemudian tambah gampang yo kliru. Iso wae rahmat Allah tambah parah. Wis pokoke meneng ae ora melok. Jadi jangan terjebak, tertipu oleh panggonan sing layak. Nyatane atau enggak ada tempat selayak surga. Nyatane Adam mengalami seperti itu. Kowe yo aja bangga mbek ibadah. Iblis iku salat ning gone swarga atusan tahun, tapi iblis duwe yo jong dewa-dewano ilmu, Balam pinter-pintere wong. Nabi Musa dipasutno Balam tuntas. Mergo Balam ku pinter-pintere wong. Tapi Adam duwe Balam duwe napa? Masalah. Padahal Balam yang napa? Pinter. Terus terakhir kowe aja bangga kancanan wong soleh. Aja terjebak maksudnya aja bangga. Wong munafik bendina ora wajahe Kanjeng Nabi, tapi ora ana gunane blas mergo atine ya wong paling sering delok Kanjeng Nabi wong munafik bendina salat awor, berjuang awor. Mulane iku fatwane Imam Ghazali, jangan terjebak. Ya ora ono sing. Mulane kita mau yakin innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis kabeh pangeran, kabeh hukum balik nang pangeran. Lha iku sirine. Lah mulane cara kula paling bener ya wong salat iku kados ngaji kula wau sore. Mergo wong iku tiap salat kon muni ihdinas siratal mustaqim. Gusti kula paringi hidayah dalan sing bener. Wong dekne dhewe cek ndonga ihdinas siratal mustaqim tapi atine iku sesat, iku ora bener, iki sesat. Yo malaikat bingung to oleh ngamini dengan kowe iku cek ndonga ihdinas siratal mustaqim kok didang-didang wong liya. Wong awam dhewe lho cek muni ihdinas mesti nek wis ihdinas siratal mustaqim wis atine sepaneng ora usah didingi kanan kiri. Napa? Sesat. Wong ndonga ihdinas siratal mustaqim kok kanan kiri ndonga kelompok ini sesat, ini tidak benar, ini enggak. Lah oleh ndonga terus piye? Berarti iki matur Allah, Gusti, saya kasih hidayah yang benar. Jangan kayak itu, jangan kayak itu. Iku ndonga tah marahi pangeran kan. Nek ndonga ya ndonga maksudnya ora usah. Mergo iku mau panggonan soleh ora menjamin, berteman orang soleh ora napa menjamin. Kabeh ora menjamin, sing menjamin namung ridha dari Allah be maghfirah. Lah wong alim ya kudu wani ngomong ngene. Wis cocok ra cocok kudu wani. Nyatane mari sinten Asia bojone Firaun untuk hidayah. Nabi Nuh di bojo mboten entuk hidayah. Nabi Musa di rumah sinten? Firaun. Nabi Muhammad di rumah sinten cilik? Abdullah. Nah Musa Samiri malah di rumah Jibril. Jadi wong sesat. Musa Samiri anak yatim, ciliknya terlantar di rumah Jibril. Gedene berdua. Mari ra di sekolah nang malah ke Jibril. Nek pondokno ngono wis lumayan ya. Ya ra ono sing ngeroke. Mulane Nabi Musa diundat-undat Firaun alam nurabbika fina walidan. Alam nurabbika ana ta orang rumah ingsun ka ing sira fina ing dalem kita. Fi mana jindana ing dalem omah kita walidan ing zaman wektu cilik. Saghiran tegese cilik koriban kang parek nawilal dadi saking kelahiran badha fitomi sause disapae Musa. Wala pistalan meneng sira fina ing dalem omah kita min umrika saking umur sira sinina ing pira-pira taun. Salah sinasanatan mual so. Dadi Nabi Musa mangan donyane Firaun pira? 30 tahun. Yalbasu berpakaian sapa Musa min malabisi Firauna saking pakaiane Firaun. Dadi klambi ditukokno Firaun apa-apa yang fasilitas Firaun. Wair kabulan numpak sapa Musa min marokibihi kendaraan sing fasilitasi yo Firaun. Kondang cah cilik anake raja, gedhe dadi nabi, kabudut dadi swarga. Penak kok Nabi Musa ku nasibe apik cara kula. Kondang tenan dadi. Lah 30 tahun dagep anake raja kan enak kan? Gaya lho uripe. Anak pangeran malah Firaun kan ngaku napa? Wah. Ngondang tenan ya. Firaun kan ngaku dadi napa? Pangeran. Wa kana lan ana sapa Musa Yusama den arani sapa Musa ibnahu. Malah terkenal dene jare anake sinten? Firaun. Berarti mana orang soleh senang proposal terus cari dana ke Eropa ya jenyek teman-teman paham guys menengah air terus serok sampai melok
Nah, kayak hukumi syubhat ya cuma mangan ngono ae, tapi coba hukumi sesat. Nyatane nabi-nabi dhisik ya mangan dunya ada sinten? Dunya ada sinten? Fir'aun ya ngono menengah ae ora usah hukumi wong. Tapi kayak cuma muni halal. Nabi Musa, nabi lah kowe. Orang jelas nabi ini, tapi jelas mangane. Jadi gak jelas fungsinya kanggo agama, tapi jelas mangane lah itu sing repot. Nabi Musa kan fungsinya jelas kanggo apa? Kemudian dipersiapkan Allah. Mau Nabi Musa atau firman Fir'aun, orang Rasulullah dulu mai Fir'aun. Nakut Jawarono, orang jalannya malah repot. Ikus. Tangga malah repot. Misalnya Nabi Musa orang belas, Sa Musa, Fir'aun kandani, kon iman di aku putih dalam mewah. Ya saya kemarin, soalnya, kon berjuang gak malah tak apa putih dalamnya. Alamatnya putih, kalau para anak-anak malah repot. Jadi Allah hikmah cilik apa? Cilik apa? Di rumah. Ya, Nabi Muhammad ya bodoh, cilik itu yang komunitas Quraisy yang nakal-nakal lagi. Kon ngandani Allah roh nakale. Lah misalnya Nabi Muhammad roh nakale, "Mak, wong Quraisy kandani. Tunggu Gusti tak surveiin." Nanti hasilnya kalau laporno jenengan terus baru saya ngambil apa sih? Sikap. Wah, Nabi juga peneliti. Ora ono ngono iku ora ono survei barang terus baru ngambil apa? Ngambil sikap ora ono ngono. Soale kabeh semua ono kersane pangeran soale kita niku anggere apa sing dadi dawuhe pangeran nek samina apa wato. Wis paham ra paham wis wae samina apa wato. Wala pistalan menang sira fina ing dalem kita min umurika sing pira-pira umur sira sinina ing pirang-pirang taun. Fa fa'alta lan ngakoni sira fa'alata kalate ing kelakuan sira fa'alta kang wis ngakoni sira. Iya te fa'lah iku qad luhu iku le mateni Musa al-Kibya ing wong Kibya. Wa anta harite sira minal kafirin setengah saking wong kafir. Iki nunjukno nak kunane kuno iku kafir-kafiran wis biasa. Nabi Musa darane Firaun iku kafir, jebule Firaun darane Musa yo kafir. Mulane nek dituduh wong kafir tenang, sama kafir jangan saling nuduh. Lha iya kan iki jelas kan? Mulane ngaji Quran sing tenanan. Nabi Musa iku darane Firaun kafir. Jebule jare Firaun wa fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kafirin. Sasa yo cilik tak rumah kok saiki cilik tak rumah kok gede-gede. Kafir matekno wong. Jadi istilah tuduh-tuduhan wis gunane kuno. Paham gunane kuno. Nah, Fir'aun nak tuduh Nabi Musa wa anta minal kafirin. Repot. Wa anta sira Musa minal kafirin. Lah setengah sange wong sing napa? Kafir. Ail jahili dan sing mungkiri kafir nikmati mare nikmat ingsun alika ing atase sira bitarbiyati kelawan takrumat wa adamil istibadi lan kowe ora tak berbudak. Saiki ku ora matur nuwun mbek aku, kabeh Bani Israil tak berbudak kecuali kuwi. Mbok yo matur nuwun, malah saiki wani aku dasar tak kafir. Jadi Fir'aun dasar apa? Kafir. Serepot. Kalau ada sapa Nabi Musa fa'al tu, Nabi mulai dhisik jujur-jujur. Fa'al tu ngakoni ingsun hak ing fa'lah. Kula riyen jeneng jotosan idzan nalikane mengkono. Sebutine niku aifina idzan nalikane mengkono iku wa ana iku minad dhalin. Oh riyen kula dereng pinter niku zaman si ABG. Niku ampun eling-eling. Nabi Musa jujur jak ora kok. Lah mari kaum jenengan tak paten ya ora. Nabi rata-rata lugu-lugu. Nabi ora koyo wong saiki, mlete-mlete mboten. Disalahno Firaun ngono kowe dhisik tau mateni umatku ngene-ngene. Oh niku riyen, kula riyen dereng roh dur, kula Jawa ana minat dolin, kula cek wong ra bener. Amal sing perkara atan ya Allah kang paring ningset sapa apa-apa. Badha sakwise ikilah peristiwa minal fa ba'dal fa'lah minal ilmi sang ilmu warisalati lan risalah. Mulane fafaratu mongko mlayu ingsun mingkum saing sira kabeh lama khiftukum saen wedi ingsun kum sira kabeh. Mulane berhubung kula ngrasa dosa nggih mlayu nggih wedi mbek jenengan, wedi mbok tuthuk, wedi mbok siksa. Ya tapi Allah wong bar jotos wong sing dijotos mati, bareng keplayu malah diangkat dadi nabi. Lan jare Imam Ghazali, iblis itu ya salah. Bareng iblis salah, bar gak disepuro pengira. Adam salah, bar diusir malah didadekno nabi. Wis kira malah dadi pangeran. Lah ya iblis aja salah, tapi salahnya dilaknat Allah ila yaumil kiamah. Adam ya diusir ke swarga bareng-bareng, tapi Adam di sepuro sumat tabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Mulane sapa ya falu mayasa. Sitok salahe di jerok-jerokno, sing Adam salah terus di sepuro.
Mulane kon kula jenengan kabeh tiap salat minimal 5 wektu tetep donga ihdinas siratal mustaqim. Rasa didang-diding wong iki sesat wong ora bener pokoke kita dhewe cek berkutat ijek mencari terus menerus ihdinas siratal mustaqim. Mane nek salat ku dijiwai. Aja salate wae tapi ora rasane. Patang rakaat sedurunge dhuwur tapi plang-plong boleh semangat salat mergo utange akeh. Ora eling pangeran eling utange, terus lagi eling salat. Ora kok eling salat sik eling apa? Fa habali rabbi hukman. Fa haba mongko paring limaring ingsun sapa rabbi pangeran ingsun hukman ing ilmu. Ilman tegese ilmu wa ja'alani lan gawe sapa wong ingsun minal mursalin saking ngomong sing diutus pangeran. Dadi aku dhisik bar jotos terus keplayu. Barang keplayu malah delalah diparingi Allah alim lan didadekno rawaru iso pangeran Allah napa ya falu napa maya ora usah takok wis ngono pangeran kersane ngono iku mau nak dhewe Imam Ghazali nyontok wae sing Adam ya salah tapi akhirnya diangkat padha-padha tau diusir ke swarga Adam ya diusir mergo salah tapi bariku disebut setan bersalah bariku berarti disebut ya kan pangeran nak kena salah. Tapi cara syariat ya nyuwun sewu nggih. Cara syariat itu pancen pangeran tetep gawe cara syariat. Ini kula nate cerita teng mriki bolak-balik kula cerita. Setan itu sempat diparingi kesempatan tobat. Ngene kuwi setan matur teng Nabi Musa, piye aku ajokno ning pangeran supaya dikei hak tobat. Piye-piye iku kekasih. Akhirnya Nabi Musa matur ning Allah, ya Allah, iblis piye-piye kawulane jenengan mbok dikei hak napa? Tobat. Terus Allah matur, ya wis iblis kandhani kon kodok. Dene dhisik salah ora gelem sujud ning Adam, wis saiki tak sepuro kodok sujud ning Adam. Adam wis mati. Wis dadi mayit. Kumat iblis. Asjudu maitan wa qad la asjudu hayyan. La ya la sa zaman urip kon sujud ra gelem malah saiki wis mati kon. Oh, terus Allah dawuh wis ngerti sak kelakuane iblis. Dadi ajane Allah kayak kesempatan sira apa-apa saiki kodok sapa iblis kon sujud ning makome ada biye-biye dhisik salah ini tak kon sujud ning Adam gak gelem jabe iblis apa sah sujud ning Adam sing wis mati fa asjudu maitan wa qad asjudu hayan zaman urip ya ora gedhu kok kemudian wis mati yo dasar no iblis gara-gara iku sing Adam mboten salah be pangeran diusir ning bumi istighfar terus nangis terus mulai ke India nangis sing Siti Hawa ceblok ning Jeddah wong Arab nak darani jad ujid berhubung bawe tok darane apa Jeddah mlane turune Nabi Sayyidah Hawa ning Jeddah mlane Jeddah bawe tok turun Nabi Adam ning India sebuah ceritane jare Fathul Muin pokoke 200 tahun sesuai ketemu ning Jabal Rahmah. Sing jelas ora gawe tugu iku ngono semen dhisik. Foto jare tugu iku menandai pertemuan Adam dan Hawa. Napa Nabi Adam nggawe semen istighfar terus untukune semen ning ndi. Nabi Adam jare iku tugu. Nabi Adam ora menggawean piye Nabi gawe apa? Tugu cinta barang. Ngono donga ya Allah supados perkawinan kita napa? Harmonis. Padahal ning sing wedok diam-diam kepengin pegatan perkara bosen. Aneh-aneh. Kula niku malah engkar pas badhe teng tugu badhe donga iku malah engkar. Ora ana sunahe wong kok donga pinggir tugu. Tugune sapa sing gawe ya sapa. Aneh-aneh. Cuma nak ketemu ning tembe iku nggih yen rata-rata ulama darani ketemune Adam mek Hawa teng Arafah. Kok darane Arafah li annahuma ta'arafa. Jadi akhirnya kenalan. Ora ketemu 200 tahun kenalan. Kok nom dadi padha tuwa kan dhisik ayu kabeh ganteng kabeh wong penduduk swarga sesuk kan elek kabeh kan. Wis takok jenengan sinten? Kula Hawa. Lah jenengan sinten? Kula Adam. Lah gara-gara kenalan meneh disebut Arafah. Manane saling napa? Saling kenal, semua nangis macam-macam terus. Ikhlas gak kayak tugu kabar riwayat terlalu sing darani terus. Kalau ning riwayat terus dua beliau bersepakat bikin monumen. Ora ono riwayate, wah ora ono apa? Riwayate. Watil ka nikmatun, watil ka te mongkon-mongkon kabeh nikmatun iku nikmat. Tamun nuha aliyah, kang paring sira Musa, paring sira Firaun ha ing nikmat aliyah ing atase ingsun. Asluhu taisale tamun nuha iku tamun nubiha aliyah, kang paring sira Firaun biya kan nikmat aliyah ing atase ingsun abnabata.
krana memperbudak sira Bani Israil ing Bani Israil. Maksudnya Nabi Musa yo pinter. Kowe kok wani mbek aku, cilikmu tak rumat. Cilikmu tak rumat, macam-macam kok saiki wani aku. Terus jarabe Nabi Musa piye? Sing mbok rumat ku fasilitas sangka garong asete wong Bani Israil. Lah aku ora usah matur nuwun teman-teman. Ya ono lho. Piye-piye ku ora imbang. Kowe fasilitasi aku mbek memperbudak Bani Israil. Dari corong Indonesia sing dake. Oh, ora usah sungkan mbek Amerika. Dunyane Indonesia sing digawa Amerika pirang-pirang kaya ngene iku lho. Sebab piye daliye pokoke dadine ku sawangane tetep di harga napa di diri. Nggih, sawangane tetep di harga napa? Diri. Penting aja nyolong, nek orang tetep ora oleh. Kadang-kadang melarat itu nyolong wong sugih. Iku jatah zakat gua. Terus nyolong itu tetep ora oleh, paham? Terus nyolong itu tetep apa? Ora oleh jare jatah apa? Zakat. Wah, ya ora oleh. Tapi nanti mau di harga diri misalnya Indonesia di Bang Amerika mau terus kayak mau. Terus kowe kepengen di harga diri Amerika untuk ke Indonesia yo akeh. Iku ora apa-apa kan sekedar menghibur duwe napa? Dia napa? Harga diri. Kayak Nabi Musa ya. Lah sing bokong rumah tuh ya asete wong bangsa napa? Israel. Jadi watilka tapi ngono iku kunane kuno wong senengane tetep di harga diri. Wis pancen yes ngoten iku sunah pangeran wis kabeh wong kepingine di harga napa? Diri. Watilka utawi mengkon-mengkon kabeh nikmat tamunuha aliyah asluhu tamunnu bi aliyah. Kang paring sira biya kan nikmat aliyah sing sun anak badha krana tombak tidak sira Bani Israil lan Bani Israil. Bayan nota iki dawuh jelasno litilka maring mengkon-mengkon nikmat. Ittakhot tahum tegese ngalap sira hum ing Bani Israil wa alap abidan ing dadi budak. Walam tastabat nilan orang memperbudak sira ni ingsun la nikmatalaka. Ora ana nikmat panjenengan laka kedue sira. Bidzalika kan mengkon-mengkon kabeh. Hakikate jenengan ra maringi nikmat aku blas. Mergo li zulmika krana dolime sira Firaun bistibadim kelawan memperbudak Bani Israel. Artinya seorang babak blas dolime jenengan Bani Israel be fasilitas yang engkau berikan pada saya. Samane ora babak blas. Kados niku lho jenengan untuk bantuan kok negara kan ora imbang. Kowe nyumbang negara ya akeh bayar pajak ya akeh. Soale kowe rugen atau bayar pajak niku langsung untuk tenan niku sing bayar pajak mungkin ora imbang. Wah, Bapak darolan ngira-ngira ana sebagian ulama awal kalame ing kawitane kalam dikira-kira ana hamzatul ingkari ing hamzah ingkar, hamzah istifhamin ing hamzah istifham lan ingkari krana ingkar. Maksudnya nek sebagian ulama maknane ngeten iki. Watil kanikmatun atil kanikmatun tamunnuha alih. Apa betul itu nikmat? Jadi niku persis ngeten iki sampeyan tak terangno iki menyangkut akidah. Kanjeng Nabi niku sakwise teng Madinah niku ora sering nyuwun sewu cara lahir ghanimah ku merebut asete tiyang kafir sing melakukan perjalanan ke Syam. Ya, sing melakukan perjalanan ke Syam. Itu hakikatnya tidak merebut karena dunyane tiyang Islam kabeh muhajirin. Kula bali malih iki. Dunyane tiyang Islam kabeh muhajirin niku ditinggal ning Mekah. Niku kabeh dimanfaatno tiyang kafir sing teng Mekah. Jadi nak wong Islam jupuk kafilah sing liwat marang Syam iku ya jupuk donyane dhewe. Mergo wong muhajirin niku ukhriju min diarihim wa amwalihim. Kula baleni malih tiang-tiang muhajirin sawise hijrah Nabi rak dunya-dunyane ditinggal ning Mekah. Iku dikuasai tiang kafir. Mulane ana instruksi kok pangeran tiang-tiang kafir sing melakukan perjalanan temudi Syam cara sakniki niku dicegat teng Madinah. Ngene niku teng Badar. Niku kemergo hakikate wong Islam dia mendet ACT piyambak sing dikuasai tiang kafir. Saat ini tiang-tiang orientalis nulis orang Islam itu garong. Kalau ada orang kafir ke Syam digarong teng Badar. Mulane kudu ana ulama sing terangno. Hakikatnya itu harta yang dibawa yang dikuasai dunyane wong muhajirin sing ditinggal di Mekah. Meni wae